ditambahin seneng. Tahu gak Mas, ini kan hawanya di Kediri itu kan was-was. Ya, anginnya Iya. kenceng banget. Anginnya was-was. Tapi kalau deket sama sampean itu kayak udah anginnya itu kayak menghilang seketika. Mosok. Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Pujaneng se karo Gerigis. Lagune apa? Sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangu apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Pinten? 18. Lah iya. Harus memahami kata-kata. Oh iya, sing penting kata-kata kok. Iya. Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Pujaneng se karo Gerigis. Lagune apa? Sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangu apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Wis yo ngono sing kakak ngono. Baleni kan. Ayo. Kan wis lulus. Wis lho. Nah, ngono. Ketok greleng ngono lho cah lanang iki ketok dadane. Lulusnya bulan apa? Bulan wisuda bulan April. Bulan April. Berarti sampean S1. Gak lanjut S2. Nabung dulu soalnya. Oh ya, semoga KKP. lanjut sampai S2. Bayari mau kondo berarti deh. Semoga sampai ke S2. Berarti sama nih sobat bahasa Jawa. Bahasa Jawa apal. Hono Coroko apal. Apal nih. Apal Hono Coroko ya nek piro? Cacahe. 20 no. Salah. Loh. Salah. Loh. Hono Coroko nek piro? 20. Salah. Loh, kok iso? Ngomong salah kok. Lah piro? Hono Coroko ki nek 5. Lho kok iso? Hono Coroko. Iya. Iya. Lah ini mulai jam piro? Kok ngendi kok takon mulai jam piro iki lho? Kok ngendi? Lah bocah iki dek. Lho, kula ardi nyingkrih, ardi mau mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ya.
Sita iki pancen lagi moncer-moncere no. Oh ngono. Muga-muga panjenengane diapura dosane, ditampa amal ibadahe, wekasane manjing ana ing kasuwargane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Heeh, ya Nduk. Genduk Niken Salindri iki utamakno mamundhut saka panjenengane Bapak Kepala Desa. Oh ngono. Bapak Supardi, heeh. Nyuwun lagon lamunan ana supote musik coba. Ya. Selamat malam Sayu. Selamat malam Bapak. Pirang sasi ora ketemu awakmu nanti kangen nanti. Mila to? Nah, Pirang sasi? lah ya pirang sasi wisan. Nembe ndek wingi to, Pak? Apa iya to? Dateng kene Bu Santi niku napa bulan apa? Agustus. Lah sakniki bulan apa? Ngene lho, wong iki lek tresno, bapak tresno ning anake, ya to. Kuwi ora ketemu sedina iki kaya setahun lho, Nduk. Tenan. Tenan kuwi mergo gedene rasa tresnane bapak nyang anak, tresnane bojo, suami nyang istri. Kuwi nek kaya ngono ki padha. Dadi ora ketemu sedina iki kaya setahun ngono lho. Anak gak tau disangoni. Lek anak ndak tau sangoni aku. Lah duwemu wis akeh lho, wong menyangoni kowe para ya kaya dene nguyahi segara. Ngono Kan lho. namanya anak. Bapak sayang ning anak iki. Ya, 200. Wong ini Pak Pardi. Ya. Lah kan saking Pak Pardi, berarti bapakku berarti Pak Pardi. Lah saking jenengan. Ngene lho. Kemo Pak Pardi dikekne aku. Lah wis tak tampa to, hak Nggih. milikku to, terus tak kekne awakmu. Nggih mboten no, kan atas namane Pak Pardi, sanes jenengan. Telek. Yes. An karo cah sitok iki mesti kenek duit aku. Nek ora apa-apa nggo anake kok. Nya iki padha 200 e. Lurah karo Lek biasane bapak ning anak niku luwih akeh. Nek mung 200 sih kula nggih gadah 200. Heeh. Kula niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Lek 10 juta lho bengi iki turaku mek 7.000 lho. Lek dige anake wae pelit, terus dige liyan-liyane terus ora. Nggih liya-liyane apa ta? Aku iki apa tau nggih liya-liyane to, Nduk? Lah kok malah dilebokne? Lah jare mo wara. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati, ya to. Lah jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas, Nek luwih teko niku ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, Mas ya 200. Ya ikhlas lek 200 ikhlas. Nek sak 10 ngisore, juta, sak ngisore 200? ya ikhlas. Nek sak dhuwure? Enggak. Aku ora duitku duwene wong iki tok, yakin. Karo ibumu ora disangoni aku. Tenan. Lho, slempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Salah ya pengen ngondol ning kandangan, jangan. Oh piye? Ya, apa? Niki susuk napa mboten? Ora usah susuk nek aku kowe. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis to dikono ndi apa? Mboten pun to. Bapake duwe akeh saiki. Nggih pun, malih nek. Bapak ndek iki kon Banyuwangi. Wah, nggih kula mirsani. Lah iya heeh tenan. Jenengan semangat tera mau elek ketunggonan sinden anyar mesti. Sapa kok nek sinden anyar ndek iki? Enten. Saking lumajang. Kayak sing semangat mayang kok sing semangat kok. Ngono. Nek dalang terus dipik-pik, engko lek enek aku no dalange rada lemes. Wah, rada lemes piye kan sore genah wis membara no. Kayak sore wis semangate kaya ngono. Tenan, Nduk. Nek aku iki karo awakmu, lek enek awakmu ya semakin semangat. Ora kok ngendoni ora. Semangat ndek ingi. Ki cangkeme sinden-sinden iki tumbak jojokan to wapuk manuk sak ndoke pisan engko malah. Dan semangat iki Nduk, tenang. Dimanapun saya pentas itu semangat, orang mikir awakku loro, awakku kesel, tidak saya pikirkan, tetap saya semangat untuk nyenengke wong pirang-pirang. Iya, harus seperti itu, Pak. Kita tuh sebagai seniman itu meskipun kita sakit, meskipun kita mempunyai masalah, kita harus tetap profesional kerja. Betul. Kita harus senyum, kita harus sesuai dengan perjanjian dari awal. Ya, betul. Itu jenenge profesional kerja. Profesional itulah yang dinamakan mahalnya orang seni itu di situ. Betul. Iya.
Menurut bengi iki penjane Pak Pardi lan masyarakat. Wis lek ngenteni awakmu jan. Pak Pardi niku sing pundi? Lho Pak Kepala Desa. Iya yang mana? Lho piye lenggah niku lho. Diatur tindak rene apa? Nggih mboten napa-napa. Heeh, monggo Pak Pardi. Nah, gen pirsa. Wingi wis tau nanggap ning daleme no kok. Lali to awakmu? Pak Pardi, Heeh. Karo Pak Kangkot urung teng pundi? teng daleme Pak Pardi kan. Kapan? Lah. Tahun lalu. Tahun lalu. Lah duit entek Pak wis lali. Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Nah, tindak mriki Pak. Nah, pundi Pak Pardi wau. Ora ketang sak kebiaran men genduk niken niku pirsa ndi to Pak Lurahe. Bangsongan. Ngono, monggo. Monggo Pak, tindak mriki Pak. Heeh, pundi biyayine? Ya. Iku. Monggo. Turuk. Monggo Pak. Pundi Pak Pardi niku? Enten mboten Pak Pardi. Oke, monggo Pak. Ya, niki lho Pak. Apa? Sing namine Pak Pardi niku. Lah iya. Jangan semerep mboten. Lho wis ero aku. Ah. Niki Kowe wis ero borong? sampun. Ha iya. Lah niki. Lah iki. Nggih. Lah Pak. biyen tau nanggap kok iso lali lho. Nggih, lan lek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Ah, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah Oh, ibu. kepala sekolah, nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Miko. Miko. Ya, Nggih, tapi saat niki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Lah guru nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun Pak. SMP 8. Lah niku murid Sing murid-murid ini wau pentas niku. Oh, ibu niku Ibu iki gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan? Lah kowe apa kenal karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, piye to? Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 to. SMP 6 Wow. itu juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Karawitan di SMP Kediri itu ada dua, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Itu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Delapan. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Ya, kalah Oh, fisik. oke. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya Bapak. Ya itu Wis SMA ya tuh kan. Heeh, SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Bener, Pak niku, Pak. Nggih. Bibit Ampun. unggul, Pak, nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nah, Nggih rebutan SMP 6 sama SMA 8. mulai kecil. Mulai kecil. Ya, sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Bilang Ning direbutan. jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados napa murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah apa? Jarang lebu. Nggih, mboten Oh. nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, lah kakek tanggapan kok iki kok. Nggih, tapi ya memaklumi Pak. Ini itu kan apa? Karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Iya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni ya. Nggih, alhamdulillah. Luar biasa ya. Berarti Nggih. iso memaklumi itu. Nggih. Iya, gitu, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet leh momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah lekane malam buka. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin, amin, Sawise ya rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Iya, tadi ora kono Mboten Bang Pak, sih. mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng lho. Mboten pun to mboten. Kula niku namung pengen jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek, gak iso, Mbak.
Heeh. Mboten napa-napa pun. Mboten kula mireng pun. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin napa enten request napa jenengan remeni lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa? Kutut manggung. Oh iya. Ayo. Ayo. Ya, kutut manggung ayo kowe. Kutut manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Neng nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Mengke lek pun radi dalu gara-gara Nggih. ngoten nggih Oh, kutut manggung nggih, nggih. nggih, nggih. Kula kudu kilimbukan nggih. Arep minggat. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Sampun. Oh, sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkane nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, matur Pardi. sembah nuwun, sehat. Biasane DP riyen, Pak, niku kutut manggung. Alah. Pak, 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 nggih, mboten nggih. Ayo. Sing arep pinangane sing endi? Ayo kutut manggung. Ah, Pak Mundur. Kutut manggung nggih saged-saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung iki kecil ning nggih mengke mawon ngoten lho. Saniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apalagi Niken Salindri itu sukanya yang itu yang lagi viral di Amerika di mana-mana di luar negeri itu kan lagunya yang itu Pak. Bokong semak iya. niku lho Pak. Tahu gak Pak? Enggak. Aku generasi tua tadi bopong simok Itu tuh. internasional loh itu. Oh, apa ya? Sing piye kuwi? Yang itu tadi bokong semak bokong sapa semak rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok. Terus lanjut ngene Pak. Bokong semak bokong ini kan semua rambut dikelung dikelung miring ngono iki Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri ya. Ya Pak. Yoko matane mendelik nyawang bokong. Ya kok lho delok iki sing gendar iki lho kan mau nyawang. Pah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono kuwi. Ora kaya bokong ini kan. Ya samar di kamu sing arep minangkani apa monggo apa ayo lho. Sing halus riyen mawon. Oke sing halus e apa? Nah dibawani sik. Oh, dibawani. Oh iya, baik. dibawani sik mulai kayak tembang. Apa manut karo awakmu nduk? Bebas awakmu. Ya. Iki mau yo entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Butitin Malaysia asli. Oh, Butitin. Untuk cah loro karo awakmu karo Mas Arji. Ya, baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur iki apa? Pelok 6, Pak. Pelok. Ya, Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni, Pak. Panteni. Ya, oke, siap. Ya. Wah, bocah nek saya gedhi nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Mungkin lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Oke dimenerne karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku Kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. mereka Bawa ket mau panggah ngono ae. Liane nyanyi kok. Panggah ngono.
anu lho Pak. Sapa? Mbak Cobe lho. Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro mergo arep mopek. Ya. Suarane bantas, banter, cetha, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek pakde-pakde ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho. Ya. Wasuwe Nduk Ken. Iki untuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Salam buat Nduk Niken Mas Kakon. Nggih, salamkan balik ya. Nggih. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku Pak. Ning ndi mau cah ya? Mau teng mriku. Hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Oke. Ya, terus bicara krungu samaya elingayen taen Ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah nggen ya. Wong mripate ora aro kok ya tekan ngendi-ngendi. Iki yo WA aku meneh. Lek cat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek cat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih. Ora tipu. Mboten. Lah iki lho WA aneh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot ora ngerti wong ayu. Iya. Kledang kledang lakai jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Iya, panjen bocah tua nakal. Dibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nak, buka celuk nak. Ya.
iki engko dangdute ditibakne apa nduk kan? Manut Manut. Nah, kanca-kanca lagumu ke apa ndek men kae? napa? Lagumu ke lho. Bunga. Bunga, heeh. Nggih. Kayak cek enak ora catetane kanca-kanca. Sik ya. Ha, kayak pelok to ya. Nah, engko dilagokne lagu Bunga karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki rena-rena. Wah, ngono. Nyewake lighting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron. Wah. Komplit, usahane bapakne. Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Dan ya, coba berarti digoleki saktane notasine lagu Bunga karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwi Jolaras Indonesia. Aku go ngaturke panuwun yo kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene pengin ketemu kelawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal piro? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September. Taune 2026. Wah. Jatuh men. Ya, monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Ya. Kabarmu
semua pikir apa? Ayo monggo iki lagu lek mung gawe-gawe dhewe. Lek mung menciptakan dhewe. Lah kok kowe nganti lali saire iki pikiranmu mau pas nyang endi? Jajal ayo. Kula niku mikirnya ngeten Pak. Kan lagu ini tuh saya ciptakan itu untuk saya boomkan. Ternyata kula niku dereng tidak ada setelah di apa? Setelah di syuting dan bla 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 dan lain kan itu. Ya. Ternyata saya berpikir lagi, oh ternyata menciptakan lagu itu susah sekali untuk boom. Oh betul. Iya, jadi harus lagu timingnya ini, juga. akhirnya saya lupakan lagu ini Pak. Oh, terus dilupakan. akhirnya ditampani. Iya, ditampani sama Dwi Jolaras. Oh gitu. Akhirnya saya mengulik lagi lagunya. Ya. Terus saya hilangkan lagi itu Pak lagunya. Kenapa kok kamu hilangkan? Kok karya ki angel loh. Ya, saya tidak suka. Oh enggak suka mergo Iya. ada kenangan-kenangan di lagu itu. Mungkin. Mungkin. Iya. Oh ngono. Ya ya. Tapi karya itu luar biasa loh, harus dihargai dan semua teman-teman itu Dwi Jolaras menghargai karyamu. Saya salut sekali sama Dwi Jolaras Indonesia karena sudah mau menampa lagu saya baru kali ini Pak. Oh, ngono. Iya, baru iya. kali ini saya tuh seneng banget gitu loh Pak. Jadi terharu, oh ternyata laguku itu ada yang ditampa sama Dwi Jolaras. Iya, Itu masuk ke dalam hati ini konco-konco Dwi Jolaras. Jadi saya tuh kayak terharu gimana gitu. Aduh. Iya ternyata. Wes. Lah iya. Kanca-kanca ki senengane ngopeni ngono kuwi. Ora mung karya-karyamu tok, karyane Mbak Narto Sabdo, karyane piye-piye dhisik iki dianu diopeni kabeh, ngono lho. Iya. Oke, Pak, makasih banyak ya, Pak. Apa? Karena sudah menampa laguku tadi. Iya, jangan saya tapi teman-teman. Oh ya, Itu terima yang- kasih ya buat bapak-bapak pengrawit. Masa bapak? Ya, banyak bapak-bapaknya di sini. Oh. Kakak-kakak ada enggak? Yang kakak-kakak ada enggak? Kakak-kakaknya ada 3 aja sih, kayaknya yang lain bapak-bapak. Oh iya. Ada yang kakek-kakek enggak? Yang kakek-kakek, bentar saya deleng dulu. Iya. Kayaknya tidak ada yang kakek-kakek itu. Enggak Pak. ada. Iya. Iya. Oh ada, kalau eyang ada itu yang beduk itu eyang itu. Ya, eyang Mayangkoro ya itu ya. Yang betul. Pini sepuhe kuwi. Aku di WA nduk karo Mbak Santi supaya ngaturke duit 500.000 kanggo nduk niken. Oh. Nggih, paringno Bu. Iki wis disaran paring aku. Paringno nduk Cahyu. Ya, Wis bocah. kowe Ibu, kaya apa? Ojo no, ojo engko ndarani ora diparingke. Dikenken transfer jenengan kali Ibu, Pak. Ora diparingke cash wae. Ya. Diparingke cash. Kanggo ken Mbak Santi mirsani saka Jakarta. Ken ditampa ngono kan. Emang nyuwun lagu apa, Pak? Mboten nyuwun lagon. Pakune salame wis diaturke ning sampean. Om insyaallah engko tanggal 22 November 2025 siang Mayangkara. Wo, wis dipel to awakmu. Apa? 2000 iki lho tanggal 22 November siang Mayangkara. Heeh, teng kene Mbak Santi. Mboten ngertos. Wah lah iki. Oh bengine wayangan Pak Kangkong ngono. Niki nggih, Pak, sampun Pak, niki Atur enten. ning kamera Niki Mbak nggih Santi. Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200 500. 500. Ya, 500. Terima kasih buat Bunda Santi, saya selalu panjang umur. Ya. Ih. Lah saiki sing nganggo musik, kangge ngomong Baik. musik iki. Ya. Apa lagune? Apa? Ki mau. Ini kita kasih yang hot apa yang apa ini Pak Bu? Yang hot. Apa ya? Ojo. Apa wae sak merdikamu sak senengmu. Iki lek Pak Lurah nyuwun lagu lamunan. Nggih, lepon lamunan mawon. Lamunan nggih. Pak Parti nyuwun lagu lamunan nggih ngijoli kutut manggung kuwi lho. Iya, iya. Ya lamunan. Ya musiknya ya Mas. Ya diaturke genduk Niken Salindri. Lamunan ya. Musiknya kaya ngapa? Musik muni lagune dikumandangke karo genduk Niken. Aku njaluk dalan tak nguyuh sithik. Ya. Yo monggo diaturke. Ya. Yuk. Leren sih ya nduk, rong lagu, engko meneh
Ya, mergo aku entuk amanah saka Malaysia supaya maringke saweran kanggo nduk nikeng lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Oh, heeh. Iki bocah iki ora tau leren mulu ya. Rong lagu engko gen leren sithik mengunjal ambekan. Oh, ngono ya. Ah, ya. Mbak Santi sampun kula aturaken kelawan nduk niken nggih. Heeh. Engko awane Rambursari Mayangkara no bengine genti wayange. Ya, Lek Ming kayen kidul wilujeng rawuhipun Dwija Laras Indonesia teng Bangsongan semangat merdeka. Wih nggih Lek Ming. Oh ngono nggih. Nyusul ki dalang kula kidule. Panggung kula Joko saking Kedung Malang nggih. Papar. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo Bu Dwi Kurniawati iki lagune isih sitok. Pamundhut saka Bendahari Mas Budi. Lagune Sambel Kemangi. Oh ngono Bu Dwi Kurniawati ya. Diaturi tumandang. Oh ngono ya. Ayo apa? Iki siap-siap Mas Ardi karo genduk niken. Oh ngono. Lagune penjaluke ana 3. Oh ngono 3. Kudu dipinangkani engko. Ya ana ayang-ayang terus Pujaningsih karo Grigis. Oh ngono njaluke kuwi. Ya. Putri, ayo jumeneng Bu. Ya. Ya, lagune apa? Sambel Kemangi pamundhut saka Pak Budi. Oh ngono. Aturke. Monggo kendang baline Mas Guru anu Gogo. Kendang Banyuwangi Mas. Ya. Bu Dwi, semangat ya Bu. Semangat. Ki mau aku yo karo guyon. Medun ki mau karo guyon ana sing macelmong dalang kok nguyuh. Nggih nyuwun pangapunten Pak. Kula seminggu kepengker nembe operasi batu ginjal. Ngen peteng kula tasih dipun pasang selang utawa seten kalian dokter mengke dilepas bulan September awal. Oh ngono. Mergo bawane kudu nguyuh terus nggo ngresiki sing reget-reget ning jero. Oh ngono. Ya nyuwun pangapunten nggih. Wong biasane ya ora tau nguyuh. Gandeng iki kesehatane urung stabil ya kudu manut karo dokter sik. Nggih Bu nggih. Ngoten nggih Bu. Nggih, leres. Ngendikane dokter Wibisono spesial urologi ya. Nggih, leres. Nggih, nyuwun donganipun insyaallah mengko tanggal 8 napa 7 Bu Dwi dilepas 9 September dipun lepas tenipun. Oh ngono dadi iki nguyuhe jek metu abang-abange ngono kae. Ya ora apa-apa ya, ora apa-apa. Ya, monggo lagunipun Sambel Kemangi yuk dados. Sobat, terima kasih. Aku terima watone pokok seger banget.
wong urip ana ngalandengnya yen wajah rekasa urip bisa Oh nuwun. Ya uga iki dipirsani sing saka mburi kelir ya pirang-pirang sing do nonton ana layar no. Merga panggonane wis ora muat kanggo para pamirsa. Urung sing mirsani lumantar YouTube iki mau mencapai 5.200 pasang mata. Ya. Urung sing ana TikTok iki uga mencapai 2.000 lebih. Oh, ngono yang menyaksikan pagelaran pada malam hari ini. Ya, sisan mumpung iki sing nonton pirang-pirang becik sing ana lokasi lan ana ing streaming takon waspada lan ngati-ati saiki penipuan iki maneka warna aku awan mau meh kapusan no. Oh ngono tenan tak critakne mergo iki men kabeh ngati-ati modus-modus penipuan kuwi saiki maneka warna. Oh kowe awan mau meh kapusan ya. Enek wong ngebel aku jare ngakune saka Dinas Pertanian Kabupaten Sragen arep wayangan tanggal 4 September ya 4 September anu stasi kosong Pak Kangko tasih kowe ngebel aku njaluk dikirimi rekening njaluk dikirimi nomor induk njaluk dikirimi invoice wis tak dikirimke kabeh dadi ya terus ana sing ngebel meneh ngakune setat saka bendahara
saka Dinas Pertanian Sragen. Oh ngono ngebel aku bekasane Pak Kangko, anggaran yang panjenengan ajukan sudah disetujui dalam rapat pada siang hari ini mau ditransfer, tolong dikirim nomor rekeningnya, bukan nomor pribadi tapi nomor rekening Dwijolaras Indonesia. Oh ngono tak kirim no ya. Dadi regane dadi rego 85 juta. Oh ngono ngono ya. Bekasane kono let 2 jam ngirimi surat utawa ngirimi bukti transfer tulisane berhasil. Oh ngirim 47,5 juta kanggo DP pagelaran. Oh ngono ya. Pak Kangko ini anu nuwun sewu, anggene transfer kula kakean 7,5 juta, yang 40 buat DP Pak Kangko, yang 7,5 juta buat DP Happy Asmara. Oh ngono kuwi heeh. Aku wis ora percaya sik, mosok Happy Asmara gelem wayangan. Kuwi takon ngati-ati tenan kanca-kanca seniman. Oh ngono ya, ini transfernya sudah saya terkirim dan sudah berhasil saya transfer. Oh ngono tolong dikembalikan sekarang yang 7,5 juta ke nomor rekening bla bla bla. Oh ngono lah aku gandeng cek kurang percaya, aku neng ATM tak delok ternyata belum ada transaksi yang masuk ke rekening Dwijolaras Indonesia. Oh kono ngebel terus no. Oh kono ngebel terus no. Iki buktine ning nomor WA aku ono. Oh ngono tolong Pak Kangko segera dikirim ini dari manajemen artisnya ngoyak-ngoyak terus yang 7,5 harap ditransfer ke nomor rekening ini, mongko dudu nomor rekening manajemen Happy Asmara. Oh ngono aku wis curiga kok ngoyak-ngoyak, tak jarke telepon tak jarke lah WA meneh Pak Kangko ini gandeng mendesak yang 7 juta saja, yang 500 buat Pak Kangko. Iki aku wis mulai curiga. Wow ngono iki seksine bojoku kuwi wis aja dikirim sik Pak, mergo iki ora enek transaksi mlebu. Oh ngono ya nganti saya ini nomornya wis ora aktif, dicek neng get kontak karo adikku si Puguh ternyata namanya tidak tercantum di situ. Oh ngono mergo kedadian ngene iki tau kapusan nek ora keliru Ki Purbo Asmara kuwi kapusan 15 juta lho. Oh ngono nek ora keliru lho. Ya mergo DP-ne kakean kon balekke. Saiki lek kanca-kanca dalang, kanca-kanca seniman hati-hati dengan modus-modus seperti itu. Oh ngono ya. Ya nek rengeneng bukti transfer masuk dibuka neng nggon rekening rung mlebu tenan duwite, aja pisan-pisan ngirim balik. Oh ngono ya. Ngati-ati ya ngati-ati penipuan-penipuan sing kaya ngono, mula tak umumke sisan. Aja nganti enek kurban-kurban meneh. Oh ngono mergo iki wis tau kapusan kaya ngono kuwi. Ora akeh jane mung 2 yuta. Tukang dodol wayang WA aku Pak niki enten wayangan murah-murah. Mang tuku, tak tuku bareng transfer ilang sak wonge. Wo sak nomere ilang. Modus sing kaya ngono kuwi saiki kudu ngati-ati. Jamane wis tuwa no. Oh ngono. Lah terus transferane bukti berhasil transfer mau kuwi iso diedit. Saking pintere wong saiki. Wow. Nah janto wis enek tulisannya berhasil transfer. Ning aja percaya sik nek urung mau cek neng bank utawa cek saldo. Oh ya. Ngono ya iki nggih masyarakat ana ing bangsongan barang hati-hati Pak Lurah perangkating desa. Nenek modus-modus transfer seperti itu harus dicek dulu ke bank. Benar-benar sudah masuk atau belum. Oh ya. Saiki mau iki ana pengumuman go supaya selamat kabeh. Oh ngono meh kapusan 7,5 juta. Oh ngono ya alhamdulillah bojoku ya kenceng, bojoku ya gondeli. Aja ditransfer sik Pak, sing nganti urung enek sing mlebu aja nganti transfer. Nah nyatane ya alhamdulillah selamat 7,5 juta. Ya Mbak Retno Congpe karo Wiwi Irnawati pumung kendange jek Banyuwangenan. Oh ngono engko bar iki gek ngene niken. Ya lagune apa? Lagune Banyuwangenan meneh. Ya ning garap gamelan Bali sik. Oh ya, cek M-banking Mas. Sampun kula cek. Delalah niku sing digoleki nomor rekening sing ora enek bankinge. Saking pintere malinge no. Oh ngono tak kai nomor rekeningku pribadi sing enek M-bankinge ora gelem. Oh ngono ya. Ya coba lagune Loro Sesigar. Ya ya mengimbau untuk semua masyarakat supaya hati-hati dengan modus seperti itu. Ya. Yo monggo para kanca pun aturaken lagune Loro Sesigar. Yuk dados.
yang wis ambyar cinta suci hangsing kebiaras kaya-kaya ati rasa sikat sapa wong sing kantru laras siji rasane sewu gelang alit rentri cikiwa kandang mawar bawa liya anakku rikalara ati janjine riko Mas Mulyo, terima kasih. ruwa gedhi sing arep kenalan wis kadung ati lara sesibar halah nakut timbang lara ati janjine riko ruwa gedhi sing arep kenalan sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu cinta suci sing kebiaras apa mawar dikawa wong liya waktu kembang mawar mekar bareng niat gawe samyar cinta suci hansen kapanan kaya-kaya ati lara sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu gelang alit rentri cikiwa kebyang mawar digawa wong liya
dawuh. Heeh. Yo saiki genduk niken kelawan Mas Ardi. Ya amanah saka Mbak Titin utawa Bu Titin ingkang mapan wonten ing Malaysia kudu tak sampaikan. Oh ngono. Lagune telu ya, lagune telu. Ayang-ayang pujaning sih karo Gerigis. Oh ngono. Simpon musik Mas. Ya ayo Mas Ardi karo Mbak Niken diaturi jumeneng. Ya bayang apa ya. Ole ole. Putri sampaikan uangnya 1 juta untuk satu Mbak Niken, satu Mas Ardi. Nah, ya ora 500 Mas Dede. Ngo tekan ngomong tak ijol di. Ya ora, mau duitnya sing gowo kuno kabeh. Nah, ini amanah yang harus saya sampaikan. Nah, Mas, ya cah loro. Yeah. Kabane Mbak Cengpe. Nang. Mas Ardi. Dalam. Sampean wis lulus. Sampun. Pun wisuda. Bulan pira? Di April. Dalam. karo cah wedok ki aja basa ben ketok gagahe ngono lho. Sampeyan wis lulus, wis yo ngono sing gagah ngono. Baleni kan. Ayo. Sampean wis lulus. Wis lho. Nah, ngono. Ketok gleleng ngono lho cah lanang iki ketok dadane. Lulusnya bulan apa? Bulan wisuda bulan April. Bulan April. Berarti sampean S1. Gak lanjut S2. Nabung dulu soalnya kan. Oh ya, semoga KKT. lanjut sampai S2. Bayari mau kondo berarti deh. Semoga sampai ke S2. Berarti sama nih sobat Jawa. Bahasa Jawa apal. Hono Coroko apal. Apal nih. Apal Hono Coroko ya nek pira? Cacahe. 20 no. Salah. Loh. Salah. Loh. Hono Coroko nek pira? 20. Salah. Kok Ya iso? mungkin salah kok. Lah piro? Hono Coroko ki nek 5. Lho kok iso? Hono Coroko. Iya. Ya Bapak. Heeh. Ho kuwi saka tembung hono ya ta? Heeh. Hono kuwi tegese ana. Heeh. Caraka kuwi utusan. Ya. Utusan dari Tuhan untuk kamu berdua, untuk selalu berkasih-kasihan dan berdampingan. Ayo Pak, jenengan saniki. Apa? Hono Coroko enten? Enek 5. Lek lengkap 20. enek 20. Lek dikurangi 9 garek pira? 20 dikurangi 9 karek 11. Salah. Ya 11. Iya bener. Hono Coroko 20 dikurangi 9 garek pira? 11. Salah. Lho kok iso? Salah. Garek 18. Kok iso? Lah kan 9. Wes Coroko data sawala. padha jayanya kok moko botongo. Lek Songo. dikurangi 9. Wah, iya Berarti kan bener kan. 20 dikurangi loro, Pak. Oh, iya Berarti pinten? 18. Lah iya. Pinter tenan. Harus memahami kata-kata. Oh iya, sing penting kata-kata kok. Iya. Iya. Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Pujaning sih. Pujaning sih karo Gerigis. Lagune apa? Itu sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangui apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Jajal ladane nanti. Ya. Wah. Ladane, Mas. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Oh cerita kita
Ya. Jodoh itu di tangan Tuhan. Iya. Gitu. Heeh. Kamu tidak boleh apa Pak lek ngarani putus asa. Iya, harus Boleh positive ada. thinking. Positive thinking. Ya. Kamu harus berani menghadapi sesuatu. Iya. Ya. Lah ini mulai jam piro? Kok ngendi kok takon mulai jam piro iki lho? Kok ngendi? Ya bocah iki Dek. Ya ora menawa Mas Ardi kan teko Banyuwangi ngono lho Pak. Iya. Oh, ndek iki ke Banyuwangi mulai jam piro? Jam piro ya? Jam gangsal. Jam 5 sore. Jam 5. Jam 5. Gitu Pak, jam 5 to. Pak? Bener jam 5 kok ngomong. Jam 5. Kok ngerti to kowe? Kok ngerti? Nah kan jenengan live streaming saking Banyuwangi. Oh iya. Nonton, Pak. Oke. Nonton toh? Mantau dari Mantau. Iya. Ya. Lagune ayang-ayang. Ya ayang. Jajal deh. Ya piye? Ya. Telingaku. Tadi habis itu terkena denging-denging itu sakit sekali. Tolong ini awak-awak ini telinga. Ya. Ayang-ayang. Ya ayang ya Mas. Ya. Iki enek sing ning ado kono emak-emak do gulung kuming no. Kenapa? Ya gulung kuming karepe ngono ya melu terbawa dalam situasi pada malam hari ini kan. Oh begitu. Terseret dengan alur dan situasi pada malam hari ini. Aku ingin kan tak ceritani kan. Kenapa? Tanggal 9 Agustus iki wayangan ana ing Sragen kuwi disusul karo Mbak Yune Ardi. Anu Lala Ati ae Mbak Yumu ya dia. adik kula. Oh adik. Heeh. Saiki Ardi iki jenenge ngarepe wis ditambahi karo Mbak Yune anu adike Karo Ardi. Lala. Lala Atila. Ngarep ditambahi Muhammad Ardi saiki jenenge. Tenan. Muhammad Ardi Ardi Albertus Soleh. Ngawur nek gojek. Iya, wis ditambahi jenenge. Tahu gak Mas, ini kan hawanya di Kediri itu kan was-was. Ya, angine Iya. kenceng banget iki. Anginnya was-was. Tapi kalau deket sama sampean itu kayak udah anginnya itu kayak menghilang seketika. Mosok. Kok iso? Kayak tadi tuh di situ itu kan jejer sama bapak sama ibu itu kayak hawanya itu kayak dingin banget gitu. Tapi kalau udah sama kamu tuh hawanya itu kayak panas gitu. Iya. Kok sing banyak kok sinden-sindenku do ngopo? Apa tah sama niri toh? Kamu dulu pernah ada hubungan sama itu ya Mbak Congpe ya? Dilitok tapi Ya Allah, seleramu baik kayak ngono kuwi to, Mas. kepepet. Hah? Hah? Terus sampean tau diapakne karo Mbak Congpe? Burung sido ngopo-ngopo. Burung sido. Oh, urang sida ngapa-ngapa ya, Terus. Berarti wis enek rencana arep ngopo-ngopo. Yo takon Mbak Jompe no. Kan aku polos to, aku mung karek man. Ngopo? Ngopo? Ngopo kae? Rena coba ngopo kae? Ora nduk mong gawe ndok asin tok. Banyu uyah tak lapne ben sore. Suwe-suwe ndok arep dadi asin. Apakah itu benar yang diomongkan Mbak Congpe? Ojo. Ora. Nah bener. Ya Allah, tiba sama nih selerane kayak Mbak Congpe ngene iki. Ya Allah, berarti Nah, sama nah nih apa? nyawang aku iki kaya wis kaya nyawang opo ngono. Lek selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jompe ngopo? Hah? Mbak Jompe ngopo? Mbak Congpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Congpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola tuh, Be. Bolone nang Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene.
ayu ning tuwa kuwi lho. Kula ardi nyingkrih, ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ya. Ayo lagune yang kedua. Grikis. Anu Nah, apa jenenge? nah. Ujaning sik. Grikis ae. Iki sapa Ardi? Isa, Pak. Mboten saged, Pak. Wah, mbok sakit kok. Sakit. Ya wes anu gulu pedot. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering nguliye sun mikiri. Iso wi. Ya, iso. Bejaning sing ben. Ujaning sik. Ya, ya coba. Bu Titin sing wonten ing Malaysia monggo sedang midhangetaken iya to. Ya, Ujaning sik. Oke, yuk dados. Ya. Wis lunas. Ngapa? Apa, Pak? Wis lunas iki. Sudah. Nah, kuwi nyapa mau cekel bis kabeh. Kenapa? Nyapa mau cekel. Karena kalau dicekel tangannya kan bukan mukrim, Pak. Oh, betul ya. Oh, jan solekah temenanan. Ya, terima kasih ya Mas Ardi. Nah, Semoga jangan sehat lupa. selalu, panjang umurnya. Semoga menjadi anak yang soleh. Ya, Muhammad Ardi. Matur nuwun dumateng Bu Titin. Bu Titin, wonten Malaysia. Mbok Upin-ipin. Paring tali asih, semoga rezekinya selalu lancar dan diberikan kesehatan. Amin. Lah iso omong lho. Terima kasih Cak Bagus. Yo sinden liyane nyusul kabeh. Lagune Grigis digarap bareng-bareng. Ya. Ya, larang gono sedaya. Mesane nduk niki nek digencer 3 lagu rek sing ngewangi. Oh, ngono. Ya. Prae sedina sesuk awake dhewe ning Karanganyar 28 ana ing Nganjuk ya. Nah, kalau genduk niken meneh. Ya, baik nyuwun dungane marang sedaya kemawon para pamirsa, para penonton penggemar wayang. Mugi-mugi kula dalange sak kanca Dwija Laras Indonesia tansah diborangi bagas waras sehat walafiat lancar lek ngurungkepi marang budaya Allahumma amin. Amin. Ya, coba kaya mbah lagune Grikis. Pak, sik, Pak. Lah niku buke dereng Sapa? jumeneng, Pak. Wah, burine niku bagian kutut manggung mengke. Ya, iki jane ana pamundhut engko tak aturke nggon gara-gara wae. Ya. Dendi Krisna Ananda putranipun Pak Prayoga Sumberagung, perwakilan dari Palu Pitaruna Community dan komunitas pojok Pekok Muni ya BPKM request lagu Memanik ya nggon gara-gara mah. Yuk Grigis digarap sing gayeng sing regeng genduk niken salindri bersama artis-artisnya Dwija Laras Indonesia. Yuk. Dong jodoh sing kekalian Wes salah iki obate entek doan iki. Ya pelok.